Kandar, kandar, kandar. Yeah.
Gendang digas laras. Ayo kondur sing apik yo. Gagak Hidayat Jatilannya Indonesia. Larasati Audio. Ya monggo dumateng penganten ya. Oh Mas nganten Pak nganten. Sebentar saja. Nggih. Pangapunten nyuwun kepareng Simbah King rawuh dinyuwun pamit kondur. Sini aja, Mas. Kondur nggih. Sini, Mas. Monggo, Mas. Nggih. Mas Alvin. Thank you.
buat masa loro ini kelasnya expander abot. Ayo menang banyak, aku ya gelem tapi ya alah kena cilik-cilik enteng ya. Wakeh. Ya.